bingung, kaya entung. Andani iso-iso men balik ngono kuwi terus ngono aku batin ngono lah kok ora. Balik sedina ono malik. Biar ora diwalik gosong. Berubah, sedina iso berubah. Nggih iki mempeng wae, nggih iki mempeng. Nyambut gawe bar iki rasa dikon. Lah wis saiki anggere dikon, dicukke nang ngarepe bang diliwati meneng dilangkai. Berarti jebet sing nek Telek. lunga. Mitra nemplek. Nah, nempel nek minek nempel. Lu tenan. Pikir dadi bingung wi. Nanti kok uyah ini to, Bu. Mantane kuwi uyah. Tenan anjing apa ora ngerti lho Mi? Nek ora nempel mi. Anu Mau bae, kan sadurunge anak sebaru yase. Kandane bismillah mi. Bismillah, maksudnya bismillah, ngira keting bismillah. Nah, perpisahan ta, Bu. Ya dilanjut sampai air kursi ya. Kursi no. Kursine piro? Sini pira kok? Papat. Papat. Wah, bro kita padha ae. Anu. Tenanan biar wah tak toke wae malah tak nyambut gawe bar ndok iki. Bar iki rasa dikon. Kayak ngikuy wah mbok ngono kuwi terus ya. Penting-penting kok mau mletu, sare mletu. Kendor. Kok tak kandhani. Isi apa kuwi? Bakso tahu susur tak kek ngarepe ya dilangkai. Iki bakale oh iki tak tumbah ora ngandani lali kok. Kandane. Oleh muni ngene wae ya kok bener. Alah. Saya tandang gawe kaya ngono kuwi ora berubah. Apa nek ngene tenanan gablek ngono lagi kono. Jane jemuah sik adol. Ngomyang ae. Ono cuma ora padha ngomyang kalane. Mau kandane gandok kuwi sumur itu rene nek gak jero omah apa, Bu? Ora apa? Adem. Kok jero omahnya adem. Adem. Turu ya. Nyeten Pak. Tapi ora nyet tapi. Geger-geger. Panu pindah sing masak pindah. Biasane buah, dhewe kesel ngono. Ora. Rasane ngono kuwi wae mabuk nyanak-nyanak gathuk. Heeh. Nyetak meneng gawe ya. Gramak-gramak. Padahal to nek ora mbak kuwi kotak watuk wis toke ae kono. Kuwi. Tenanan. Mampingan jam 12 agak ditutup. Heeh. Mulai petruk ini mampikane pas wis nang kene. Alah lha kowe kon mampir nek wis ro tekan kono mampir. Apa saka kono kok isan kok. Sekono ta tekan kono kuwi. Mas Dek, Pak Dek. Nek aku krungu kowe. Jenenge Pak Gede ora tau rene ta Mi. Aman tak sedulur wong jenenge ya anake Pak De wong ora tau rene. Pak Suyat lha ya nang kene. Pak Suyat. Dengaren bengi-bengi. Mi, aku wis tak usungi Mi. Oh, aku ngombe wedang. Tutup ra. Ya wis Pak De ngombe kang sik komplit anune gulane lan tak. Jagongan, nang kono ya ora rampung. Mlebu omah wis njendit kae silite nek dhuwur. Tandur Mas. Ampun. Sandimen kesel iki sandimen.